Mie ayam yaiku kombinasi rasa gurih, manis, asin lan enak digabungke dadi siji rasa sing ora ana tandingane. Mie sing empuk lan kenyal sing tenan nggodha saben wong sing weruh. Rasa kenyal lan empuk sing khas sing nyenengi ilate sing icip. Ayam sing manis banget digabungke karo dudu kaldu sing khas duweni rasa gurih, asin, manis sing khas dadi siji kombinasi sing enak banget. Kuah sing memiliki cita rasa yang khas yaiku memiliki rasa kaldu sing enak lan gurih. Ditambahi komponen tambahan yaiku saus, sambal, lan kecap sing marai rasane tambah nikmat. Ayo tuku mie ayam sadem sing ora ana tandingane mung 10.000 sampean iso entuk rasa sing enak lan iso ngisi weteng saben dina.